Urip iku kaya milining banyu. Urip iku ora tetep, tansah obah lan ngalami owah-owahan. Kadhang kala lancar, kadhang kala ketemu watu lan jurang. Nanging kaya banyu, urip kudu terus mili, ora mandheg. Oruh Jawa ngajari supaya kita tetep eling lan waspada. Ora keseret arus donya, nanging bisa nemokake panggonan sing becik kanggo mandeg lan makarya. Urip sing bener dudu mung manut arus, nanging kudu bisa ngarahake diri nganggo rasa, pikir, lan laku. Ayo sino saka banyu, lembut, sabar, nanging temetu tekan tujuan.